Nuwun. Nuwun inggih sakundu dhateng para rawuh sedayanipun. Kepareng matur minangka kinarepane ngatur saking kawula. Nuwun inggih kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah dan syukronillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Salam sejahtera, Om Swastiastu, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Ingkang kinurmatan menjadipun para bapak-bapak pejabat saking jajaran Muspika, menjadipun Bapak Camat utawi ingkang mewakili, menjadipun Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Bapak Kamtimas. Ingkang kula hormati menjadipun Bapak Kepala Desa Candirejo. Nuwun inggih menjadipun Bapak Suparman. Ingkang kula hormati menjadipun Bapak Kasun Rejoso. Lumebering dumateng para bapak kasun sedesa Candirejo. Ingkang kula hormati menjadipun para sepuh bini sepuh adi sepuh, tokoh agami, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Ingkang kula hormati menjadipun Bapak Ketua Panitia. Ingkang kula hormati menjadipun Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW sedesa Candirejo. Kan ucapan alhamdulillah wa syukurillah puji syukur kunjungan kasaning Gusti Kang Maha Agung. Gusti ingkang sampun paring dumateng panjenengan kita sami arupi kesarasan kabagyan kamulyan. Kawis tinggal wonten ing ari kaleng dalu menika panjenengan sami rawuh wonten lingkungan RT Tunggal RW 6. Pikantuk Rahayu Wilujeng. Salawat ugi salam mugi tansah kita ikhraken kunjuk dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu pikantuk sawetipun pinjam wonten ing yaumi kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya warga agung masyarakat RT Tunggal RW 6 Dusun Rejoso. Wonten ing ari kang dalu menika ngaturaken wilujeng pepanggihan kalian kawula sak rombongan paguyuban campursari Genta Buana kasta dening njenipun Roko Mas Cak Glowoh Pandiglak Huya Huya mijil saking Kade Mangan. Dalu menika katimbalan dening njenipun segenap panitia wonten ing salebeting adicara nggih menika bersih dusun Desa Candirejo, Kecamatan Ponggok. Datang terumpen kalau sarombongan ngaturaken gumanluwun kunjuk dumateng segenap panitia ingkang sampun paring kersa hanibali kawula sak rombongan. Ewadene ing mangke ginelaring pagelaran campursari Genta Buana anggenipun taspanipun wonten kirang langkungipun kawula sak rombongan nyuwun agunging samudra pangarsani. Para rawuh, para kadang sutresna budaya. Prandini campursari Genta Buana dalu menika sinarengan artis-artis utawi waranggono cacahipun wonten gangsal. Katuran jumeneng penyanipun angka setunggal Mbak Dewi Wati. Kene cahayu kadek toklo kenake setunggal mboko setunggal waranggono Genta Buana. Dewi Wati selain waranggono juga seorang guru TK PAUD kasusul dening nyanipun Mbak Tika mijil saking Jibe Kademangan.
kasusul Mbak Mareta. Mbak Mareta sebagai seorang sinden dan juga sebagai seorang pengusaha punya showroom mobil miniatur. Kasusul penyanyi pun Silvono. Kasusul malih penyanyi pun Mbak siapa ya? Susi si milik ini. Gila-gila guru deka. Mas Domo Pandiglak. Sagung para rawuh, para kadang Sutrisno Buddha sampun kawis tinggal, para waranggono sampun siyaga ing diri saega ing gadi, caos panglipur dumateng panjami sinarkan campur sari genta buana. Yuk, salam pambuka genta buana lagi.
Pak Glowo. Genta buana lho iki. Wih, ya ampun, pindahane lemu-lemu. Pindahane lemu-lemu. Lah iya. Kayak gini gitu. Kapan-kapan pesinden kon gawe klambi koyo iki. Ngene iki, payu. Klambine ngene iki nek nang Terus? gawe gelungan. Oh, nggak gelungan. Iya. Apa ya cocok tau, Wah? Ya disesuaikan. Iya. Alhamdulillah, Wah. Alhamdulillah, Cing. Genta buana. Iki iso suwan marak ana Ana ing Dusun Rejoso. Rejoso. Lugune ana ing warga masyarakat RT 1, RT 1 RW 6. RW 6. Nah, kaya ngene iki. Kaya ngene iki lho, kompake warga masyarakat. Sak RT iki iso campur sari lho. Kaya ngene iki lho. Kompaknya luar biasa. Iki Pak RT, Pak No, barang wis terus Yuli. Endi Pak? Pak No. Iki piyantune kok Sapa? Pak No metu, tapi Pak. lek sing nyeluk mindul ngono. Oh ngono. Iki sik niku dalam PTW iki. Jegren. Endi? Iki ning anu kene, pos kampling Oh ngono kuwi. Sing baku iki adicarane bersih dusun. Sedusun Sing sing enekke warga masyarakat RT 1 RW 6. Alhamdulillah ini Pak RT ini penyanipun Pak Ferry Karno. Pak Ferry, terima kasih Terima nggih. kasih, Mas Mandun. Alhamdulillah. Dan juga Pak Iswoyo selaku ketua panitia. panitia. Piantune Grapyak Semarang Dumulur. Alhamdulillah koyo ngene dulu. Panitia semua Grapyak. Yo Grapyak, pemuda-pemudane kene yo Grapyak. Cacah lekas teko. Piye? Cacah lekas teko disugoto pokoke. Apa mong? Apa? Rawon. Rawon. Rawon terus burine. Sego goreng, Sego goreng terus soto. soto, Bakso. Bakso. komplit mie ayam. ya yo. Wah, iki mah kanca-kanca wis dahar. Wah, ayame sih. Piye kan? Ayame sih urip. Kok urip lho. Apa ya kene? Tak cekel gerak kene. Soto ayame. Tapi yang jelas alhamdulillah. Alhamdulillah kamu sari kita Iki buana. kita buana. Pimpinan siapa, Cing? Ya iki ya bangga no. Wonge bagus ganteng umure sik 34. Mas Cak Glowo Pandeglak huya-huya. Iki campur sariku. Ini Aku tiap pentas klambi mesti anyar. Lho iki kok tekok nih. Iya, Iki kok tekok nih. nyewo. Alhamdulillah. Genta buana didukung karo Iki Adwason, Adwason luar Karo- biasa luar biasa. karo Tiga putra. Lengting. Sak lengtinge. Iki juga Apa? bola-bola semuanya yang live streaming siji enek PDS budaya. Karo- Nomor loro ada Pak Cip Antum Soko. Alhamdulillah sukses selalu. Salam sehat selalu. Iki mang padahal awan iki terang lho. Iki mang ngerti nyapa sing. Mbok gara-gara apa iki? Iki koyo ana sing ratus. Sapa? Masa masan tuh? Aku dhewe. Nggih matur bandun yang jelas matur bandun kunjuk dumateng dulur-dulur semuanya. Warga ke masyarakat Rejoso, Candi Rejo, Candi Mbah Rejo. Lurah ya wis Oh, rawuh. wis rampok kan. Bapak Suparman. Bapak Suparman. Alhamdulillah piyantune gowedi dhuwur brengose kuwetel. Hmm. Wah, iyo cara pawaan wayang ngono Apa, Dik? Werkudara. Werkudara. Iki Eh, tangane Werkudara iki piye? ini Werkudara iki. Iki pergo cantengan ra iso ngene. Ngene tok. Iki kok ya anu, Ceng. Iya no. Alhamdulillah Genta Buana uga dirawuhi karo Mbak Mintul. Heeh. Woko Channel. Oh, Kacek Siteng Pakno lek ra bintang tamune Mintul ora. ora gelem. Mergo identik karo Apa? namanya Pakno. Oh, Pak No. Ngono Kok ditimbali. Pakno. Mas Glowo, Piye, iki Ceng? sadurunge nanjake siji pokok siji para Ah. waranggono. Iki panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa Bapak Suparman nggih. Iki katuran menjawab teng sasono pepanggungan Monggo. dawuh pangandika. Alhamdulillah. Monggo Bapak Suparman. Bapak Kepala Desa Candi Rejo dipun aturi mingkah wonten sasana ingkang sampun rendang. Sumangga.